Guys, videoku sing masak lompong wingi akeh sing takon, kok ora diojaki apa ora gatel? Mergone akeh takut cilik mak enak masak lompong ora tau diojaki. Tapi tenanan iki ora gatel, malah ngertiku pancen ora diojaki. Apa mungkin jenis lompong tertentu sing kudu diojaki? Nek sing tak masak ya kaya wit sing ning video iki. Iki blas ora gatel. Iki tak masak meneh sak kimpule, eman-eman nak dibuang. Aku seneng masak lompong merga teksture iki lembut, lekoh, sedep. Lah iki wis mateng, ayo monggo do melu maem. Matur suwun sing mpun mampir teng videoku. Semoga ini menjawab pertanyaan gatel apa orane.